Remote ajaib Patloro. Eneng Sunio kae ngopo yo? Heeh. Walah, dolanan mobil remote. Ih, kak aku ganteng ya. Rambutku juga api. Kerot aku. Hah? Aku lah yang paling ganteng sedunia. Kok kaya eneng sing guyu ya? Aduh, yang penting aku pede wae. Ngoco-ngoco. Penke wae. Tapi kok cangkemku miring ya? A few moments later. Saiki omahe kok mleketeng ngono ya, Mon? Nyumput. Aku harus lunga saka omah lah. Ngapa nang omah wae. Sepatunya tenggalan. Aku mamaku goleki. Hah? Loh, kok aku nang kene iki? Nang gone rumah ono Bita. Loh, kok iso sih mau kan aku nang omah? Loh. Apa aku salah mlebu iki? Aduh. Duh. Tak pikir-pikir. Loh, oh iya. Ya Allah. A few moments later. Nobita, cemilane ya. Aja guyu wae. Mama gawe iki cemilan. Heeh, Mak, mengko ya. Asyik sambil ndelok pemandangan. Iku cemilannya enak loh, model godok. Wih, ya enak iki, Mak, kayak keju. Aku juga lah Joko. Mengko kurang, cukup meneh. Iya kan, kurang. Nyam. Yuk, waktune pindah pemandangannya sing api, tak golek sing api-api. Wih, eneng nang pesawat dhewe. Ya ampun. Ceklan, awas mabur. Ya enggak lah. Nah, saiki dhewe nang kolam renang. Lah kolam renang kok enek iwake. Dukung Emon TV dengan cara like, subscribe, dan tekan loncengnya.